Piyayi gagah gedhe dhuwur ya lomo sembodo seneng dana rasa ha iya saya yen ngrokok nganggo pipa wah jan ora kaya Pak Bakir ngrokoki umume lak ngene to wis ngene Pak Bakir ora arep ngrokoki kon dhuwur sik suwet ngono ben ketone gedhi ngono ya ngene bar ngene to kudune lak rene iki munggah neh ayo ayo sembodo kaya ngono anggene tresna karo warga masyarakat kaya sing tak aturake ngarep mau janjane upamane secara pribadi Pak Bakir iki wayangan ngene iki lak pantese iki mantu utawa sunatan iya ing ngatasé pitulasan iya HUT RI yang ke-80 parandene panjenengane mesti ngenekake kok nduk ya nanggap wayang biyen wis ping 3 4 iki urung nanggap dangdut liyane urung sasi kepungkur nanggap Lorenza jadul kaya ngono kuwi panjenengane pancen pinaringan rejeki ingkang turah karo Gusti ingkang Maha Murah ning apike Pak Bakir kuwi nadyanto rejekine turah ora dinikmati pribadi lan keluargane ning diaturake marang warga masyarakat kabeh diati rawuh kaya bengi iki diparingi pasugatan wujute wayang kulit semalam suntuk lan uga dedaharan unjukan sing kabeh mau ikhlas lahir batin sedekahe Pak Subakir kalian Bu Suginah ngono kuwi kaya ngono kuwi sing apik pipane nggo umun aku dados menika sampun boten wonten ingkang mutangaken boten wonten ingkang kirang dipun sekseni dening Bapak Bupati lan ugi pejabat-pejabat ing Karanganyar para pinisepuh lan warga sedaya nadaripun Bu Suginah sampun lunas sampun sah nggih Pak Bu nggih mboten badhe dipun tagih kalian sinten-sinten nggih tur yen anggap wayang ngene iki Pak Bakir iki upil mak upil to ora ngentekke babi 10 ayo ngono kuwi ya matur nuwun tanpa upama ya ngono kuwi ana pelawake ana iki wis siap ya kuwi Mas Gareng ngendi akeh lho Gareng Becet Udu Semarang Udu kaduan ya nggih Mio Udu lek Udu banter men kowe ora iki Sangkuryang utawa Mas Gareng Tralala. Wah iya, men jumeneng luwih dhisik. Ya, iki gayeng lek iki. Tur pelawak sing apik iki empan papan ngene iki lho. Dadi ora nyelo-nyelo dalange lagi omong dhek omong dhewe, malah dalange sok-sok ra dijak komunikasi kono mbanyol dhewe tur arahe ning ndi ra jelas. Ayo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Pak Cahyo Kuntadi. Alhamdulillah kados pundi kabaripun? Awit pangestu Pak Cahyo kula pinaringan sehat walafiat. Ayo ndonga dikir-dikir sing dawa. Pak Bakir pipane pancen gedhe tur dawa. Ayo nggih. Pripun marem mboten ditimbali Pak Bakir? Wah, saestu Pak. Marem remen. Nggih, derek remen derek marem seneng atine Pak saged sowan ngunten ngunut nuhoni dawuh saking Pak Subakir. Oh ngaten nggih. Nggih. Nggih, sampun salaman kalih piyayinipun. Sampun sowan teng dalem? Sampun, Pak. Kula pun pirsa napa Pak Subakir leres sing jenengan dikake piyayine gagah gedhe ora jenggureng ora medeni. Terus putih niku wau. Atinipun kok nyatane langsung goleki salaman alam-alaman ngobrol sae kathah sanget kalih Pak Subakir nggih nitik daleme Pak ya Allah sami kalih jenengan nggih daleme nggih mula kula wau mikir ngeten lho Pak ya Pak Cahyo Pak Subakir iki apa jek sedulurku kok daleme iso plek padha nggon aku kula ngoten mikir kula wau Pak lha nggih padha nggih napane cetipun lek gedene gedene nggih sami wong ngen kula niku gedhek ning kula cet ngoten niku Pak. Ning cagake akeh ngen kula. Wah, cagak saka kayu niku. Nggih. Jati. Niki wae kula hitung mung 14, ngen kula niku 16, Pak.
Kacek loro luwih akeh jenengan. Akeh wong pun doyong kula tambahi loro ngoten kok, Pak. Hah? Nggih. Nggih. Nunut ngeyuk teng daleme Pak Subakir. Nggih. Nunut urip banter menika. Tes halo. Halo. Mohon like kaya. Halo. Sanes mohon like, Pak. Testing. Ganti. Amit. Nggih. Tes. Pun niki mawon, Pak. Nggih, pun niku mawon mangke lek didandani king. Wong sing elek nyat lambe kula kok, Pak. Mboten. Bapak Bupati ya kepareng jenak pinarak Sugeng kula bekti kula Bapak Bupati tercinta. Nggih. Oh Pak Wakil girawuh, sembah nuwun. Alhamdulillah. Pak Yopi nggih rawuh, nggih. Alhamdulillah. Wah, pun tentrem ayem Pak, wong duwe gawe syukuran warga masyarakate ngumpul dadi siji tur dirawi pejabat-pejabat kabupaten. Nggih. Hebat, Itulah pejabat yang sangat merakyat ngoten niku Mas Gareng. Nggih, ngeten iki. Kados panjenengane Pak Robert, Pak Wakil lan para pejabat sanesipun sami nunggil kalian warga masyarakat. Ngetokke tresnane karo masyarakate, nggatekke karo masyarakate. Nggih, pancen mekaten. Saya Pak Robert menika sangat luar biasa. Nggih. Karanganyar menika lak nuwun sewu wisata jelas jos to. Wow, Tawangmangu nganti tekan pundi-pundi nika Nggih. Budaya nggih mekaten. Leres. Nggih, luar biasa. Budayane maju, wisatane nggih luar biasa maju, Pak. Wah, Bareng- karono wisata sing teng Tawangmangu anak kula dadi iso nyambut gawe teng Tawangmangu. Mekaten. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Napa nyambut damel napa? Anu, Pak, niku nggen perhotelan, Pak. Nggih. Anu admin napa bagian? Admin hotel, Pak. Syukur. Nggih. Hotel napa niku? Nggih, gonta-ganti wong nyambut gawe mung teng pinggir dalan kalian. Kamar kosong menika. Lah kuwi nunggak semi awakmu lek kuwi. Ayo nggih. Lah iki lho panjenengane Pak Bupati urung suwe anggene dilantik menjadi Bapak Bupati. Parandene kula bareng liwat teng Jaten ngarep pasar Jaten niku lho. Cih, leres. Nggih, dalan ngetan ngulon niku lho sakmenika sampun alus luar Nek mung karo pipine penyanyi pesinden men alus dalan teng Jaten nika, Pak. Saestu. Tenan wong penyanyi sinden niku lak dempulan niku asline nggih. Nah, nggih, luar biasa pembangunanipun. Mila donganipun katur Pak Bupati kalian Pak Wakil mugi tansah pinaringan kegiatan lahir lan batin anggenipun nata masyarakat menghantarkan masyarakat semakin tentram, maju dan semakin jaya. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Ayo, Jak. Ugi ndongakne Pak Bakir, ayo kembali lho. Pak Bakir, Pak Subakir Karo Bu Suginah. Kali Bu Suginah, menawi Bu Suginah mudhongake muga-muga ndang pinaringan sehat anggenipun bibar dawah. Amin. Wong nadare pun diluari, insyaallah niki pun pinaringan sehat pulih malih. Nggih. Pak Tur pas napa niku pas dawah. Nggih. Ketinggal Nadien to sampun sepuh to. Nggih, Bu Pak. Suginah dawah, Pak Subakir langsung, "Ya Allah, Bu, kenapa, Bu? Aku tresno karo kowe, Bu. Aja ngono kuwi ya, Bu. Sing ati-ati lek mlaku, Bu." Sawan. Berarti niku Romantis. cintanya tulus lahir batin, tidak hanya di awal pernikahan ngantos usia tua pun tetap cinta, Pak. Patut minangka contoh. Ngoten Padha niku. karo sampeyan niku berarti. Kula pripun wong bojo kula aku tiba ya matane. Kok ora romantis kaya ngono. Senimane nggen kehalusan, nggen seni lho kudune lek ya sampean ya halus ngono. Romantis enten nggone dhewe, Pak. Oh, maksudnya Oh, nggih, enek wayahe enek nggone dhewe. nggih. Nek nggone dhewe ngoten ya romantis banget. Oh, Nek iya. nggone disekseni wong akeh ngoten ya niku wau Pak, ora iso kon romantis niku ora iso. Oh. Ning sing penting atine padha lan tresnane. Lah Nggih. contone tuladhane kados panjenengan Pak Subakir menika. Nggih. Lah luar biasa putra kalih mentas kabeh putune sekawan. Nggih. Hidupnya utawa gesangipun mulya sedaya, Pak. Nggih. Tur kemuliaan dan nuwun sewu kanugrahan sing diparingake Gusti Allah marang Pak Subakir sing apik lho. Sing wong iki lek apik mboten perkara wong sing pinter, wong sing kadrajatan, wong sing terhormat. Namun manusia terbaik di dunia apabila hidupnya bisa bermanfaat untuk orang lain. Nah, niku lho, Pak. Tuladhane kados Pak Subakir. Su apa? Aduh, malah gawe jeglongan ngene. Ayo nggih. Diartekke Pak niku. Oh nggih no, biasane gareng ya ngono kuwi kok ya. Dionceki ngoten to. Hah? Dionceki. Sing diunceki sinten? Niku lho Subakir asmane niku lho dionceki. Oh iya, nggih, nggih. kula onceki. Nggih. Aja meneh kok Pak Subakir. Rondo nggon kowe tak onceki kok.
Malah sing ora-ora iki. Nggih. Subakir kula paske karo acara dalu niki nggih, Pak. Siap. Enten lepate nyun ngapunten wong niki kamus pergaringan betek-beteke mung kepengin urip, ngaten. Suba kalih kir. Su menika syukuran kanthi gelar wayang pinangka sedekah rasa tumrap liyan bebrayan. Tepuk tangan. Apik nggih. Ba, alon-alon Pak, karo mikir. lho saiki dituntut serba cepat, tepat dan akurat. Ning sedekah niku lak perlu dijlentrehke, Pak. Sedekah kuwi tegese menghindari terhindar dari mara bahaya, nyuburke rejeki lak ngoten to, Pak. Lah niki bane bakale bar syukuran niki rezekine Pak Bakir sekeluarga tambah ngrembaka. Amin. Nggih. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Iki lagi ngartekke siji wis kemringet kaya ngene, Pak. Kari siji kir kira-kira tahun ngarep nanggap meneh pora. Iki penting. Nggih. Ya nyuwun prisa karo Pak Subakir kono. Lah intine anggere didongake rezekine tansah melimpah ruah kathah berkah, otomatis nggo wayangan melih. Nek nanggape wau pun ngendika was manggi kula sok tahun ngarep tetep aku nanggap iki meneh Mas. Pak Cahyo Kuntadi sak rombongane. Nggih. Lah pertanyaane garenge katut apa ora? Nggih. Ngeten, niki wau jenengan kula bocore pisan nyampun gelo lho nggih. Ngoten lho, Pak. Kula lak jagongan kalian Pak Bakir, kalian Bu Ginah, kalian Mas Sandi. Lah niku. Ngeten Pak Dalang niki mangke rencanane rutin setiap pitulasan niki sak longgare jenengan wayangan gitu. Kula lek nanggap musik, nanggap campursari niku pun kulino, kula pengen wayangan klasik tanpa pelawak. Ngoten niku. Niku sing ngendika Pak Bakir. Pak Bakir. Nggih. Lah Ibu Bu Bakir. Bu Ginah. Bu Ginah. Pripun? Oh nggih manggi kula. Pripun? Engko anu le nek wengi iki nggo klasikan kowe engko awan kok nggo anu campursari ngoten. Niku sinten? Bu Bakir. Lah Mas Andi. Mas Andi ngendika, Pak Dalang kalau wayangan murni itu tanpa menggunakan apa-apa apa bisa supaya penonton bisa fokus melihat cerita wayang utuh tanpa ada dagelan bisa Pak. Bisa sekali. Nanti tahun depan gitu aja Pak Dalang. Ngoten niku Mas Andi. Nggih. Mas Andi to? Nah, tapi kan Bu Subakir lak ngersake awan ajeng diseni campursari riyin. Nggih. Ngangge gareng. Ngene lho, mau ning Pak Bakir nambahi to ngendikane Mas Andi mau. Ngene ae engko lek awan lek campursari ku malah kesel kabeh panitiane. Wis bengi tok wayangan wae awan rasa campursari, rasa ngangge gareng ngono kuwi. Niku sing ngendika putra nomor pinten? Nomor setunggal. Lah sing putra sing nomor kalih, wau nggih Mas manggi Citra. kula nggih. Mas Citra. Nggih. Pripun? Anu Mas sampean kok nggo isuk-isukan ora apa-apa elek tunan ngoten. Nggih. Lah niki wau nun sewu Pak Lurah lak dilibatke. Lah, ya Pak Lurah wau paring dawuh, isu ampun no isu wayahe wong kerja kabeh ning sawah dok ning dinas ning kantor ora usah nganggo apa-apa tetep wayangan tok bengi wae isu ora usah nganggo apa-apa. Oh, ngoten. Pak Lurah kan penang menentukan mergo wilayahe ngunut kene. Oh, masyaallah. Lah mantu-mantune wau, mantu-mantune putra mantune Pak Bakir nggih ngendika Pak Bakir. Pripun? Sok mben ki ora enek uyon-uyon, ora enek campursari, ya ora enek wayang Mas sisan wis. Lah terus Padha-padha sing ora mangan sisan. lho kok terus mutung ngono kuwi. Kan diloni wae kok abote ra. Apa-apa ra beneran. Kok sik to, sampean iki kleru. No, Sampean lak ditimbali ora liwat aku to. mboten. Langsung to saka mbok ganden Lah, terus niki. langsung lah mbok ganden amanah dari Pak Bakir. Tegese pancen sampean ditresnani karo Pak Bakir. Lah, berarti tetep kula katut ta. Katut, pau paring dawuh Pak Dalang, mangke bar wayangan nuwun sewu gareng mangkandani ampun angsal mantuk. Lah iki berarti. Tetep teng dalem mriki jenengan. Anu rencana dikersake kalian Pak Bakir. kagem menapa? Nggih seret-seretan putune ngoten niku lho dadi. Pun ya ampun. Nderekke dalang cerdas ki nggih ngeten iki kok, Pak. Alah apa nggih. Kula rencana Pak Bupati tenan, Pak Bupati bareng badhe nimbali Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan wonten pendopo kabupaten. Nggih, mong kula nggih warganipun nggih. Nggih. Mangke patus dagelan ya sing Karanganyar kemawon. Endi bejen kok endi ngono ae.
Ngapo adu-adu Semarang, ngopo adu-adu Wonogiri ya. Putra daerah no. Jan kula ya nembe repot tok, Pak, nggih. Repot ya ditip. Enak ae dhewe jane ya. Saestu lho, Pak. Kula nek dingin angel blas ora dadi. Angel ora usah digarap. Lho aku ki lek nek dagelan sing apik seneng, nek ora apik no abot ngono Mas Gareng. Lho abot sing selehke. Angel. Angel ora digarap. Oh iya nggih. Sampeyan lagi nadare sing didhisikne. Nggih. Wau, Bu Nadaripun Suginah Ibu. ya kuwi. Pangapunten Ibu sinten Pak Nun sewu? Bu Suginah. Ibu Suginah. Diarteke piye? Mboten Pak, pun mumet. Nggih. Pun mumet. Iki otak kula pun mulai encer. Niki nek encer bahaya lho Pak. Lah ngopo? Mili tuku kuping lho Pak niki mengke. Tirta Karno lek kuwi ngilani ora. Mong ndongake mawon Ibu Suginah. Nggih. Enggal pinaringan sehat malih. Nggih Bu, nggih. Nadare sampun luar, punaginipun sampun ilang, pun boten wonten malih jalma ingkang kepotangan, dewa ingkang mutangaken sah sampurna dipun sekseni kathahipun sedaya para pamriksa kalebet pejabat kabupaten ngantos dumugi Bapak Bupati. Rawe-rawe rantas, malang-malang tuntas. Sedaya memala saged sirna entek ketamplek kendang kentir kali kesentir kecemplung kedung kali bengawan keseseruan rambles ilang musna kecocok-cocok tunggak kayu jati Donaloyo tulak sawan Bali dalan. Keluargane Pak Subakir kabeh pinaringan sehat jasmani lan rohani Allahumma amin. Bar sakit bar nanggap Pak Yoyok ngluwari nadar insyaallah benjing kepanggihipun sehat jasmani sehat rohani paribasan ditaplinjet mampet dibudul ngopet kingsep sawuri sarem lerem tuncepi lomba abang ilang demit ora ndulit setan ora doyan. Lho Pak piye? Apik lho ngapalne ngono ya angel lho. Angel Pak kula ngapalke ngeten iki nganti ora nampa job 3 sasi kok Pak. Mung arep ngapalne kuwi ya. Nggih. 3 sasi monggo ngapalke ngeten iki ya Pak. Alhamdulillah pun dadi omah. Syukur. Gur rapal ngeten iso dadi omah 3. Tingkat 3. Wah, jan dhuwur men kaya hotel ae tingkat 3. Dhuwur nggone dara Pak. Dadi Bupon lek kuwi jenenge ora. Nggih. Lah sing dikersakne Bu Ginah mau lak gubuk asmara. Lah ngeten. Mbak Eka uget-uget ya nembang ya karo ngendang. Oh, gandeng iki nadar tak dhisikke. Laras. Ben umum sik disekseni dipangestoni Pak Bupati barang. Nggih, nadar kok. Perkara sing tuwek iki ben lungguh ngorok ngentut ngeces pun biasake ngoten. Engko ana bagiane dhewe. Bagiane pun nek pun alah ngoten iki. Mbok gandeng niku sangat napa niku berjasa mergo sing nyaosi nomor kula teng Pak Bakir niku nggih mbok gandeng. Matur nuwun nggih, Bu nggih. Nuwun nggih. Mbak Eka ya coba kaya apa tukung Mas Glondor siapke. Ayo coba kaya apa mriki. Yuk, dados. Glondor son. Geng dalu Mbak Eka. Inggih, wilujeng dalu biyong Mbak Yuli Mbok, Pak Yoyo. Nggih, sehat nggih. Pangestunipun. Masyaallah, Kyai. Nggih sehat to. Nggih, sehat walafiat. Kula gumun kalian jenengan Mbak Eka. Pripun to? Ing atase seprana seprene kok ya ora mundak-mundak dhuwure, ora tetep semono mawon. Yo alah kok ya petuk mesti sing dibahas kok ya bahas babakan cendhek. Aku iki ya dadi wong ki niru karo Pak Bakir to. Pak Bakir gede dhuwur kok. Lho Pak Bakir ki punyane duwe prinsip sing konsisten ki mau. Napa? Aku ya konsisten, awit lahir teko besok kanane ya panggah cendhek terus. Lah nek konsistene Pak Bakir. Ya hebat duwe keuletan lan etos kerja, mulane dadi pengusaha sing hebat. Aku sing tak tiru konsistene kuwi mau. Konsisten. Ya, awas. Aman Pak, aman. Aman. Kula ki iso ngerti sapa sing kula derekke kok Pak, aman.
Sungkem sih karo Pak Bupati. Oh Ayo. nggih panjenenganipun Pak Wakil. Pak Wakil, Pak Bupati, Pak Robert. Lujeng dalu menika kula Eka ndang tak uget-uget Pak. Nggih. Ingkang nderek sowan. Nggih. Nggih Pak Wakil wilujeng dalu menika kula Eka. Wilujeng lelenggahan nggih Pak. Nggih, Pak Yopi barang. Pak Pak Yopi, Pak Yopi. Pak Yopi menika ingkang Menika. Oh, Menika le. agem Riyen kemeja. riyen camat Colomadu. nggih. Oh. Asta teng Dinas Pendidikan nggih nate. Lah nggih, apal kok karo Pak anu pun kanca plek. Kali Pak Yopi? Sangkatan, Paribasan iki utamra Pak turu sak bantal mangan sak pincuk wong loro pun biasa Pak. Lho, Kali Pak Yopi. lah karaoke wong loro pun kulino kula niku. Enten gen TikTok niku lho Pak. Nggih. Enten gen TikTok niku lho Pak Nggih, maksudnya. nggih, nggih. Pun Matur nuwun karo Bu Ginah sing ngersake. Oh nggih, Bu Ginah. matur mbah nuwun Bu Ginah. Sampun kersa nimbali kula saengga saged derek sowan. Mugi-mugi Bu Ginah tansah pinaringan sehat, amin. panjang yuswa. Amin. Tutuka momong putra wayah. Amin ya rabbal alamin. Asma kondang Eka uget-uget. Piye Pak De? Nah, Anu kenalanmu lak lagi nggon jeneng to, Nduk. Alamate lak nggih penting to, Pak. penting. Kula saking Sragen, Biung. Sragen ki kabupaten. Iya. Oh. Sragen kecamatane Sukodono. Oh, Kecamatan Sukodono. Kelurahane Baliharjo. Baliharjo lak dusune, Nduk. Dusune alon-alon ae ya. Apa? Kok ndak diguru-guyu karo Pak Yopi. Apa? Dusunku kuwi jumbleng ya. Oh, mula enek uget-ugete. Enek jumbleng kok, Pak. Lah asli lho, kuwi asli ku lho. Asli jumbleng ya? Lah ya nek ngono berarti uget-uget saka telek ya. Ora. Ora. Nek kan telek kan enek gunane. Telek kok gunane apa? Ya dienggo pupuk, dienggo biogas ngono-ngono. Pupuk organik. Nah. Eh. Kok nek telek ki ora enek sing arek wani. Lho piye? Lho mbok pejabat to kaya ngopo? Awakmu ora bakal wani karo telek. Lire? Lah kowe ngidak telek pincang sikilmu. Iya. Kuwi dayane telek ki ngono kuwi. Hidup telek. Oh iya. Ah iya, apik ya telek ya? Apik. Lek apa kuwi teleke pitik jenenge apa? Yo lencong kok Pak Yoyok kok iso. Teleke wedhus, Yo serintil. teleke sapi, Ah letong. reng mesake. Napa? Sinden kondang kok pikirane telek tok bae deh. Lah iya. Piye ta? Ketara jenenge kuwi lho. Lho bener lho ngendikane Pak Cahya kun tadi bener. Lho jenenge telek pitik jenenge apa? Lencong. Yen telek wedhus, Serintil. telek sapi. Telek letong. Lho lah iya isine mung klethong tok Pak Lah pikirane. iya, Mung mula alamate telek tok, Pak. jumbleng. Lah iya mula ya jumbleng. Aku yang bedek kasunyatane lho kok iso diguyu nyapa kok iso pikiran telek jenenge kuwi. Telek pitik, Lencong. telek wedhus, Serintil. telek sapi. Letong. Perdana Menteri Amerika dukun bayi Irak ora dong Irak wong ora mudeng mumung telek tok kok. Ayo, Mbak Eka, saiki pamane ning dalan. Umpamane. Ning dalan ya, ning dalan sampe liwat ya, plek ngono to. Dalan ning dalan ki enek telek apa kuwi jenenge iki Sapi. letong, sapi gedhe ngono. Oh, iya. Mongko dalane ciut, sampean piye? Tinggal lunga. Balik to? Balik. Mulih. Mulih. Oh, njukuk piring karo Pak Dai ngono terusan. Ha. Ya wis tak tunggoni wae. Lah mak apane arepe? Oh wedi dipangan wong. Ya. Tak tinggal lunga salah, tak depi salah. Tak depi wae. Terus mak iki apa? Ngenteni Pak Yoyok tak pangan bareng-bareng. Oh, aku. Ngejak gareng kuwi. Lah nek Pak De, Hah? iwak pitik. Doyan. Tuh. Ora. Iwak pitik entah kuwi. Ora doyan. Alah telek. Terus? Iwak pitik entah doyan apa ora? Ora. Alah telek. Digoreng. Gelem. Enek kancane ta. Heeh. Iya lah, wae wong loro padha panganane telek kabeh kuwi. Piye ta piye? Kowe takonmu ki piye alon-alon ben ora kobong. Alon-alon piye coba? Takonmu piye? Aku wis deg-degan lho nduk iki. Takonmu. Ayam goreng. Entah. Sik nek ayam goreng ki rantah. Ayam pitik entah. Alon-alon ya. Pernapasan ditonto. Aku wis krasa iki. Ya wis lah. Pitik entah kuwi lho. Ora doyan. Telek. Nek digoreng, Doyan. nah iya nek kancane to. Heeh, padha. Ya wis. Oh maksudnya telek goreng ngono ta?
Oh, lah pancen rombongan telek wengi iki ya. Lah iya. Nah, ngendang Pak. Dawuhe Bu Gina. Napa saged ngendang ta Pak? Lho niku aja kok ngendang ngedol pinter. Oh lah iya nggih. Ahline kok niku. Cep. Dasare lulusan isi Surakarta. Oh isi Surakarta. Sarjana seni. Anakmu lah ya. Anakku isi gemolong kok, Nduk. Apa enek isi gemolong? Nggih. Bawani sik Kak. Ayo, pucung. Nggih no. Sinten niku? Nduk, nek iso rono sik aja nang kene. Mike mesake Nduk nang kene iki. Ndak bengong. Mesake. Iya, ketemu monitor feedback. Engko nek ngendang wae rene. Soale kendang kene. Sinten niku? Kayak disauri lho aku isin aku. Nyun pangapunten nyelani sawetawis Pak. Nggih. Ugi dipun rawuhi Mas Bobi. Dewan saking Karanganyar saking PDIP rawuh dalu niki. Tepuk tangan Pak Bobi rawuhipun. Sembah nuwun. Wah, wis targete saya akeh iki. Wis kere arepe tadi. Mboten tegese iki anu Pak. Napa semakin banyak yang rawuh niku saya seneng atine ngoten lho Pak. Nggih, mergo akeh sing mangestoni ya. Nah, niku lho Pak. Pangestu tok lho ya. Nggih. Liyane ora lho ya. Lah ya nggonya. Nggih. Terus kayak saya Nduk. Pak Bobi, alah. Sinten niku? Lenggah ngajeng katon merabu. Pak Bakir asmanyo. Pipone jan katon gedhi. Mugi-mugi tansah manggih bagya mulya. Amin. Kanggo Pak Robert. Ayo nek. Sinten? Ayo. Sinten niku? Mboten, ki nek apik engko ya dipangestoni. Nek salah yo kon ninggal gelungan mulai. Hati-hati lho Nduk ditata. Sinten niku? Lenggah ngajeng katon merabu. Pak Robert asmanyo. Ingkang dados Pak Bupati. Dasar ganteng Turyo dasare kok lomo. Tepuk tangan. Lomo ya? Lomo. Sinten niku? Lah iki nderek. Sinden cantik dasar ayu. Iki. Wis kondang kaloko. Mbak Eka pancen ambumi. Rambune ngono. Ambumi kondang sak donya ana lho. Ambumi rara sinden ambune. Arek ambune telek ngono mau ta? Nggih. Keri dhewe rungokno sik aja seneng. Ya ini. Saking Jumbleng desanipun Jawa Tengah. Nganggo jumbleng barang. Omahmu ngendi? Ya jumbleng. Lho lah iya, identitas itu penting. Sinten niku? Mesti aku iki mesti ayo. Dalang ganteng katon lugu. Oh iya. Sik tak ngerokok sik aku. Oh, alah Pipone. pipa balung ledek mati ngurek kok. Pak Yoyo asmanyo. Ingkang nglipur dalu niki. Dasar ganteng ning yo kok senenge royal. Rene yo. Tak idoni kowe. Loh, Ngarep mau apik lho. lho, pihak panjenengan lak dadi pemimpin Madangkara. Iya. Kudu royal karo Royal apa maksudnya? Royal ya anak buahe karo sinden-sindene gemati.
kuwi, nukokke jarik, nukokke bros, seragam. Oh, daster. Nek ning panggung kan partner kerja. Betul, nggih. Boten kok royal sing tembung ala boten, Pak. Maksude? Klebu wayangan ngeten napa kang koleksi wayang ngeten iki royal. Seneng marang wayang. Oh, breh ngono to. Nggih, nggih. Matur Lah nuwun, apa wis Nek. tak wah nek Pak Cahyo iki tetep positif kok, Nduk. Iya positif kok. Royal iki royal apik, mula aku seneng derekke Pak Cahyo kun tadi angsare apik. Topone gentur, prihatine gedhe, tur ora tau neko-neko. Nah, Lho. Tenan. Dasare pyaire setia. Lho, Pak Cahyo kun tadi iki setia, ora tau kok selingkuh. Wah. Nggih napa nggih? Nggih. Dak kowe geleng-geleng ki piye kowe? Kok iso ora iki ora yakin apa piye? Tak guak ngetan kowe sekop-sekop lho kowe engko. nggih. Langsung. Monggo. Ngendang, Pak. Nggih no, ngendang. Dites riyin, Oh, sapa iya. ngerti? Sing ngetes jenengan. Sapa ngerti kur lip sing ngendang asline mriko. Ah, betul. Nggih. Nah, Pastikan. bener, Nduk. Nah, iki Niki tak benakno pas. sik wi. Nggih. Dingkluk, ayo. Nggih, lelah kok dereng minum obat iki ngeten iki. Obatnya apa? Bio moringa. Matur nuwun Bapakku. Iya, oke. Dites sik coba iso ngendang tenan apa ora. Aja gawe isin lho Nduk dipriksani Pak Bupati sak jajarane lho Nduk. Iya, Nggih. ditese. Piye Tok, tese? Tong tong tong. Tong tong tong. Iya iya. Black black black. Iso tenan cah. Iso to kendang iso. Tong dudu black. Kuwi kok tukang apa Lho, to? ngetes kendang kudu iso. Iya, iya. Iso, Pak. Black dudu tong. Ember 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 ember. Oh, lah keluarga rosok kok Pak Moro ya pinter ya. Aku ponakanmu. Iya. Nggih, nggih. Mau telek iki rasa. Wah, jane sing apik reng. Pak Bambang. Loh, jan motan kena kinira Pak ngeten iki. Nggih. Pak Bambang tuku gedang. Elok. Gedange ditugel-tugel. Wah, jan kendang kok iso ngomong iki. Kok laler tok iki apa to iki? Apa awor telek iki apa ya? Pak Bambang. Pak Bambang dahar gedang. Dahar. Kuwi gaglak, Nduk, anu. Kendang iki Dahare, nek Pak. Oh, kleru. kendange basic rak ya tak ndumplak ngono kuwi. Yo ganti. Harus yo angel. Mbok menawa iki angel. Pak Bambang bubut rambut. Nah iki lho senenganku. Ya coba. Dina dicukur gak Loh, Angger petuk. serat dikendangi. Pak Bambang bubut rambut. Wong Kok kon ngundang malah komentar ora. Kok malah nyeritake sejarah ki nyapa lho. Pak Bambang bubut rambut. Kuwi jempol. Lah iya rambut ki apa gur ning kene nek dhuwur kan rikmo. Alis. Mengisor meneh Idep. Mengisor meneh Brengos. kumis. Nah, jenggot. Terus mengisor meneh Jenggot. brengos. Lho kuwalik to. Oh, kualik. Nah, bocah ki mlo ora iso modot wong kuwalik-walik Ya ngene. wis kuwi kumis. Kumis terus jenggot. Jenggot. Nah. Terus mengisor meneh. Simbar. Simbar. Nah. Mengisor meneh. Aku lali jenenge. Lah ya kuwi mau nggon jempol iki mau ngono. Dhuwure Ulu cumbu, Dhuwure jempol enek neh. ulu dengkul, Nah, dhuwure dengkul enek neh. ulu simbar. Keliwatan. Heh, ora mampir kok kecamatan tutup kok do nonton wayang wong iki kok. Minggu kok ya. Minggu, Pak. Ah iya. Tembangipun Gubuk Gubuk Asmara. Asmara ning Dawuh- sampun ngantos dipun anggap negatif nggih. Nggih. Gubuk Asmara ini rata-rata hal yang berhubungan dengan negatif. Ning niki adalah doa terbaik. Gubuk adalah rumah. Asmara adalah cinta. Leres. Di rumahnya Bapak Subakir penuh dengan cinta. Tidak hanya cinta kepada keluarga, namun dengan warga masyarakat. Buktinya dihibur pada malam hari. Luar biasa cintanya Pak Subakir Subakir, nggih. untuk keluarga dan masyarakat. Leres. Nggih, alhamdulillah.
Yo bleng anu yo Kak, yo. Anu Eka Pak, Eka. Eka lagi. Nyun pangapunten menika nembang kalih ngendang ngoten. Oh, anu roll on nggih Pak. Nggih. Roll on nggih. Roll on bat kelek kok iso. Kuwi lho sing apa-apa dhewe iki apa? Apa all round? Oh iya kuwi Panjenengan mau pripun ngendikon apa? Ayo mbleng ngono. Ayo Mbak Eka. Alah ora ngono. Baleni coba. Mau ora sengaja mak metu dhewe ngono lho. Oke, Teng. Oke, tengnya apa? Anu. Sap diteng. Ayo nembang sing apa joget karo nembang sing apik kok joget. Apa jenenge? Ngendang kalih anu. Joget barang. Lah iso to karo ngene-ngene ya. Saged jogete apik wae latihane teng ngarepe toko cet bawah kok, Pak. Iya. Heeh kaya. Kina yo karo kowe sing ning Bangjo kae kok. Ngeterke iki. Ya Kak, ya. Niki. Langsung. Ya. Nyokek Mas yo nyokek yo. Yen liwat aku kelingan kubuk kae yen tak goleren yai yo ning cagak kebak tulisan warna abang tandha isih senange kubuk asmara biyen kae tak nggo andum tresno ayo semuanya Ayo. tanpa bantal tanpa kosa botak-botik ke taman asmara kubuk kae nyimpan wati wiwit biyen tumeka saiki kubuk kae kebak crita wayang wengi nganti kabeh trika Pak Bakir pangestunipun kula menika sampun ngendang nggih Pak matur nuwun Ha, aku ngerti karepmu. apa Kabar-kabar to ngene iki. kabar-kabar piye to Supaya engko Pak Bakir terus simpati terus munggah panggung ngono ta? Oh, Aku ngerti aku aku. gur njaluk pangestu muga-muga Ah, ini lancar jaluk pangestu ki lak kedaling latimu ning atimu ki ya ora mung pangestu tok sak duwite to. lah kowe iya apa ora Lho nek nganti kowe entuk aku ora mbok jalukke tak antemi kowe. oh baru sak rombongan lho lanjut nggih Nggih. catatan sajroning ati datan untur kaya manak ati aku kowe dadi karma marga leren ning kubuk asmara yo
Pakde? Sae, Nduk, sae. Sae to. Tegese multi plasenta. Heeh, jan sinden saka dawon kok. Plasenta. Sing apa-apa iso kuwi lho jenenge multi apa kuwi? Talenta. Lah ya, multi PlayStation kuwi lho, Nduk. Oh, PlayStation iso. Malah. Multi talenta. Apa-apa iso ya ngendang ya nembang ya wah elok. Pangestumu ya. Iya dadekke rezeki. Iya, Pak Robert pangestunipun. Awas. Matur nuwun. Awas. Iki. Catetan sajroning ati tatal luntur saya merak ati yo ayo semaya aku kowe dadi karma Nyuwun tepuk tangan untuk Mbak Eka uget-uget para kadang. Terima kasih Pak Yoyo. Nggih, luar biasa ya bola-balik lulusan saka isi Surakarta jurusan Karawitan pisan. Oke, mula ya mumpuni saestu niki. Top markotop. Nggih, terus pundi warga masyarakat para penonton Mbak Eka sae napa sae? Sae. Sik tetek kok niku koyo ngareng budalne ae. Sae ngendangi iki. Oleh ngendang. Lho iki nonton ngendangi iki ora nonton budalke. Urung arep dibudalke wong keluargane urung lumpuk. Oh iya. Enteni sing padha. Ning ngeten lho, Mas. Kan arep budal-budal sik lho. Nuwun sewu secara pribadi nggih, mumpung menika Bapak Bupati Rawuh. Kula selaku warga Loh Agung Jaten Karanganyar ngaturaken panuwun. Ngajeng kula niku lak enten sampah. Sampah niku lho, dadi warga mbuake teng mriku sedaya. Akhire niku dadi ambune mboten genah ngoten niku. Aroma sampah. Nggih, mergo teng mriku enten kuburane, tur kuburane nggih dibruki sampah pisan. Akhirnya Bapak Bupati pirsa langsung sidak teng lokasi sampai sekarang lahan tersebut menjadi indah, bersih dan terjaga rapi. Matur nuwun secara pribadi nika cedhak kula nika Pak Bupati. Kerja nyata nggih ngeten Nyata niki. niku. Langsung turun ke bawah melihat sendiri terus langsung memberikan instruksi untuk segera dibenahi. Nah, betul. Hebat, ngoten luar niku. biasa. Nggih. Dasdes sakset ngeten Nggih, niki, Pak. wis tidak perlu banyak janji langsung set rampung. Nggih. Menika anu Mbok Ganden menika. Oh, niki nggih sida metu to niki? garwa jenengan lho Enek niku. mbokku barang. Iki sing ndhawuhi aku bengi iki ya. Oh iya Iki iya. pas dadi iki anu bapak ibu karo anake. Nggih. Ngeten. Nggih dipoto ngono wah, kami keluarga bencana ngono. Berencana. Berencana. Nek kapan aku ning tengah ini. Keluarga berencana. Keluarga berencana. Nek kowe sing ning tengah Piye? digandeng karo mboke gandeng mbok arep nyuntikke Pak D ning puskesmas. Ha saya kowe nek digandeng mboke, Kula lho Mbah Utiar ngeterke paut anak putune ngono. ora nek pasih. Nggih, ya wis ora masalah penting Nggih, dadi dalu Mas Cahyo. Nggih, sugeng dalu, Ibu. Nggih. Matur nuwun sanget nggih. Nggih, kula ingkang matur nuwun jenengan ingkang nglantaraken satemah Pak Bakir saged nimbali kula. Oh, makelare ganden to niki. Ora makelar. Ya karo awakmu lho Reng, Yes. karo kowe Nduk. Ya Nggih, Mbok. aja dadi hatimu aja ngarep-arep bayaran ya. Nek. Lah, Lho pripun to, Dok? Mbok? Tak entekke seminggu kepungkur. Gusti Allah ngedak. Lantai dhuwur iki mergo iki. Iya, ya aja dadi hatimu ya Nduk ya. Piye to, Mbok? Aku jarene bengi iki ya, Nduk, melu aku ngene nggone Pak Ya, Bakir. lah ya mung tak kon melu to. Apa aku ngakon arep bayar? Kan aku ora ngomong arep bayar. Mung tak kon melu, Nduk. Lho, 18 bengi melu aku ning Pak Bakir. Pentas Gareng aku wayangan. ya ngomong ngono pentas wayangan Mas Cahyo. Nggih. Lah kowe lak mangkat. Nggih. Matur nuwun ya, Nduk. Iki keterangane piye to? Nggih. Reng, aku ya wis ngebel karo bojomu. Aku ya munine ngono kuwi. Nggih. Tanggal 18 bengi tak jak ning gone Pak Bakir pentas wayang. Lah ngene ngopo kok kowe dadak dandan? Lho, lah mestine kowe iki nek Umume, Pak, ngabari. ya Pak De gareng tralala ya dandan gareng Eh, to iya. pentas wayang. Lah kan mung tak aku jak yo rene. gelungan. Mung tak jak rene apa aku ngakon dandan wong ora. Lho.
Wah, iki ruwet iki. Wah, wis aku ora melu-melu iki aku. Ngakon lho, aku ora ngakon dandan. Lah aku no langsung kali Pak Bakir langsung kula nggih. Nomere panjenengane tak aturke. Lah terus langsung Pak Bakir tindak rono, tindak dalemi Mas Cahyo. Lah nek awakmu kan tak kandhani. Lenduk tanggal 18 bengi tak jak ning ngene Pak Bakir ning kono enek wayangan. Lah kene ngopo bisa dandan? Kacau. Tiwas sesuk ki bayar TV lho Mas kula. Restoran Mekar malah aja. Kacau. Sopo kok nek urusane lewat ganden iki wong goroke landhepe rame. Wong ning ngarep ki wis apik nduk, wayangan pentas kae lho teko kene kok terus. Lah iya lah ya ki bener teka ya wayangan pentas to. Lah aku kan gak ngakon kowe jarian. Ora ngakon kowe melu pentas ning kene mau tak jak rene. Lah kowe wis teko dhewe aku ya matur nuwun ora sah jemput. Nah, bener kuwi. Nggih tak leres to. nggih. Nah, iki dijajal awake dhewe Ya ngene wis wae. ora apa-apa, Nduk. Iya, piye? Awake dhewe wis kadung isin, kadung anu ora masalah. Isin meneh ki nek awake dhewe nonton wayang kok gelungan corengan ki malah isin meneh, Nduk. Wis ben. Wis ben. santai ta iki, gak apa-apa to? Ora apa-apa. Ora apa-apa sekali-sekali. Monggo tiwas niku wau ngwendang ingkang kalih nembang terus Pak Garing Mboten banyak. apa-apa, Lah nek ya kula niku melu seneng to. Antase mau tak jak rene lho gelem ngendang sak nyanyine. Ya to, kaya kowe mau gayeng ket sore masyaallah matur nuwun ya Le. Iya, aku karo Eka ikhlas ora masalah. Sapa ngerti iki kenangan terakhir kok, Pak? Ora masalah. Tak tua kok lho. Maksudnya kenangan terakhir anu Dungamu elek. Mboten elek, Pak. Ora, Tegese Ngomonganmu ki lho, celap-celup ora karu-karuan ki lho. lho, mulane ora pengen tak dongake elek. Yo bayar apa ora? Bayar apa ora? Aja, Pak. Rewange wis ninggal kathok lho aku. Sabar tinggal kathok ning ndi? Pokoke didongake mboke iki, ya to. Piye dongane? Iki mesuk ning akhirat kono, iki ayune kono iki mlebu swarga genah. Nggih. Nah, Ning lambene mlebu neraka. ya ora apa-apa tak titipne sik mau seminggu tak jikokne. Lambe kok dititipne. Kowe nang swarga, kowe nang swarga. Lah terus ke ning ndi? Aku nang neraka ora apa-apa kok. Lah ngopo nek rokok ora apa-apa? Among tamu no. Kok iso among tamu? Rombongan Madangkara monggo. Apa kira dijak kabeh? Monggo. Liwat tok, liwat. Lah nggih lewat tok Pak, lewat tok. Soale swargane mriko ngoten lho Pak nggih. Pancen piyai sakmene sak panggung niku Mbak Gandet. Sing calone pancen swarga iki namung Gareng niku tok. Lho Kok sesine. saged Lah lirik kok Swarga. saged ngoten. Nggih, swarga jahanam. Lah niku. Oh, swarga jahanam. Swarga kok jahanam. Swarga janah, Pak. Nek sing jahanam niku neraka. Oh iya, heeh. Nggih. Kok ora kaya ngono, Mbok? Wis Piye Wong neh? iki sing diugemi mesti ya langsung. ora apa-apa. Awake dhewe nang omah jek duwe gamelan. Gadekke sesuk ora apa-apa wis. Ora masalah. Gareng. Kowe ki arep gadekne gamelan ki gamelane sapa gablek kowe ora lho? Duwe Pak Gareng tralalat ngodagelan kondang. Lah mung duwe ngene iki sitok kowe lho ki jagan nggo dol es anake. Gunang to. Gamelane Pak Cahyo Kuntadi ki ya Allah perunggu ngene iki to. Piye? Anu gawene saka ngendi Pak? Gawen kuwi Klaten Pak niki. Mboten bekonang. Bekonang to. Nggen kula tebih Pak. Pundi? Ngendi? Sulawesi Pak. Gamelan nganti tekan Oh, Sulawesi lho. jenenge Kiai Teyeng Pak lho. Oh, alah-alah berarti sing ireng-ireng kuwi. Mesti. Ora payu gadekke kok ya. Mulane karek siji kena tok. Iya. Wadol es tuntung. Ya Allah, muga-muga gamelanku mulih. Iya. Oh, katut to? Katut to? No, napa Ora to, ngiran ora. Wong niki mau disilih kangge latihan kok. Oh, Nggih nglatih kok. Gareng. Wong jenenge nggo latihan kan urung wayahe digo mulih. Kok nek latihane wis rampung, mulih. Lho soalnya pas dikok gamelan aku pindah omah ngono lho. Ngono mulih kan bingung to. Oh ngono. Mulih kena gaden ora bingung malah. Nembang napa Pak? Nembang napa Pak? ora asut ning ane marep matratap kaya. Lah iya kuwi ra genancah. Wong arep diopeni kalau mbok ya. Niki lho, saking kagem Pak Dalang Cahyo Kuntadi. Nyuwun lagu nggaden anu podang kuning nggih. Masyaallah, mbok Kok sik ta? menawi pun saya mbok kongkonan anak buah to. Pak. Ora. Lah kowe ngrembug muni lho gamelan lho. Saking penggemar beratmu Mbah Sastra Sukyo. Oh, Mbah Sastra sing iki mau. Saka Jepang iki. Kok iso? Saukiao. Saukiao. Kuwi dahare nang restoran Jepang. Apa kuwi? Saka Tokyo. Saukiao.
Mbak anu no Bu, piye lek ngundang aku malah bingung. Mbok gandeng. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa Mas, masyaallah. Pengen kajen niku nek ngundang niki leluhur. Wah, ora ngono kuwi. Wah, leluhur to Pak Ya Jeki. tetep lek pancen panjenengane kersa nggih kula aturi. Monggo dumateng mboke gaden monggo dipun tembangaken. Ganden. Oh, ganden. Ganden. Oh, nggih. Ganden senes gaden. Oh, iya. Lewat tok, Pak. Kuwi ya meh padha lho, meh Wong lewat tok nanti. Mboke ganden lewat tok. Duh, gamelanku. Ngoten tok. Lewat tok. Lek ya mak teratap. Bocah kuwi seneng. Iki Pak Bupati pirsa lho kuwi rumah samu kuwi. Nggih, Pak nggih. Ayo nembah. Nembang, Mbok, panjenengan ki ya pepundenku lho. Nggih. Iki meneh pepunden dek kaya malah kaya nggon opo wae ku lho. Sing tak pundi-pundi. Senior. Senior. Veteran. Kaya pahlawan. Kurang dhuwur, anu merta. Wis kuwi dhuwur Dhuwur banget. meneh? Wis ora enek anu merta ki kok. Oh, ki paling dhuwur dhewe. Rene rene, tak kandhani kene. Kene pengen dibayar apa ora? Iya, Mbak. Tenanan. Ora wis kadung Aku janji sisan lho. ngomong aku. Ayo TK barang nyawa. Iya sisan apa piye? Aku ngomong sisan. Anu kan aku ngomong karo Pak Bakir kan 8 juta ta awakmu. Aku. Lah, Terus? kono ya 8 juta. Duh. Piye penake nek pomo tak silih sik pengko tak kei 1.500.000 sik ngono ya. Santai wae. Anu, hitungane engko ning ngisor wae. Lah, kok Aku iso? isin nek rego rembug kok dirembug ning ngene iki aku isin. Aku karo Eka kok 8 juta 16 juta kuwi berarti. Kuwi wah isin aku. Lah piye to kowe genah? Wong aku rekane kene iki 20 juta kok. Ngomongne Dik, ngono ki. Ya ora. Kuwi karo ndlati diesel ya Nduk ya. Iya. Lah iya. Monggo bawanipun. Kadung entek ya wis ngono wae. Mboke ganden nggih. Nggih, anu kersanipun gareng mawon sing bawah. Oh, iya, Ini Pak, gareng. bawa- Bawa podang kuning. Oh, Udang kuning. nggih, puding Nano, konan. nano. Nyilih suaramu. Oke, lingan ganden neh. Kene. Pudang kuning. Nah, Nati Nadian wujud temong peksi Sajak ya arep nembang kok ragu-ragu ngono. Iki gamelane ya apik penak Pak Yoyo. Aja kelingan gamelanmu sing ning gaden. wis tadi tenang seneng peteng wisan iki Mau dirotji. mok nggih monggo Pak Gepeng monggo monggo. Kadeh. Ganti ketut. Mok alah mo tenang agawe talining bronto alus manis nang semake sone sae kok Pak Mboten suwantene sing sae niki. sone Kok suasane? nek ngangge sone mboten iki beda suarane Lah kok iso piye suarane piye? Lek dudu son iki suarane Ora piye? son iki suarane piye? Mbok ing gandan lek duwe son to iki. Sone sapa? Wae gandeng. Lah kok iso sonmu ngono to, Mbok? Iya, sonku ngono kuwi amare. Lho mereke apa? Mini kompo. Iya. Nggih. Wes suwe nggon kulana goleki si podang cenar. Apa kae gedruk-gedruk iki? Anu asam urat Pak biasa nggih. Iba bungahing atiku Minir. nyanding Ora minir. nyanding contohnya pripun Pak? Nyanding. Nyanding Bisa. bisa dadi tombak Kok sampah? Ayo malah arep Wong acan. dijak minir malah ilaku ketekuk-tekuk kok. Nggih, nggih. Contone Mbak Ika sik. Yang minir iki, Mbak. Minir sing Gon apik. minir, gon minir. Tutupane. Nyanding bisa dadi Hayalah sholat. to. Wong adan. Ora. Ngecek. Sida apa ora? Sido. Wis tak manis-maniske lho. Iya.
Aku nek nembang delok ning streaming kae. Geget lati ngisor dhuwur. Geget apa? Geget lati. Lati ngisor dhuwur, heeh. Piye lha Yang geget lati ngisor dhuwur. Piye kowe iki omonganmu ki lho, aku mbayangke kok Nek angel. ngisor tok rek kurang manis, loro tak geget kabeh. Terus piye? Kuwi lek ora nceroyo untune sapa neh ora iso geget Kula bingung Pak, wong geget iki biasane lambe iki siji nek dhuwur-dhuwur nek ngesor-ngesor. Lah iki loro iki Pak. Merongos kok, Lek. Lah Lah ya akane Mas Beni ngati melu gemujeng. Nyanding bisa dadi tombo. Ngono kuwi lho. Suarane kok jumbleng ya ngono kuwi. Ngomong neh. Yo sing mbok warai dengi aku ning campur saren di Senen. Campur sari ora nek kok campur saren. Mosok campur didah kok ya. Campur sari. Hei, kok campur sari. Campur sari, ora campur saren. Nek campur saren ki kene campur didah ngerti ora? Lah kae sragenan kelo sragenan. Nggih. Campur sari, campur sarenan. Campur sarenan. Mbok warai cakepane lah. Senani wong. Wong lemu dadi ombo iki. Lah ya. tombo sebener. Tombo kaya Tombo. ombo. Lah ya ben ombo ngono lho. Iya ben ombo. Malah diangkat. Jenengan, Mbok. Mangga-mangga temangipun mangga. Mulai. Moji roji. Nggih. Esuk awan ning omah wis ora keluyuran anggol sing tak sayang ngobang miterangku goleki ora krasa esuk awan nali bengi manyen ngati liya kang nyawa alang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngepang kegoncangan tari dek saka kandoan sarwi ngosek dheweke hale becoan jalukan tak sawang bojo ngecek podang kuning agawe pikirku kowe seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen kelakon nyanding kirane ora bakal atiku kejiwaan liya
luar biasa nadyan to yayine sampun lalu ing yuswa sampun senior parandine swantene sik alus tasik sehat walafiat Amin, amin. Alhamdulillah niki barakane pun telas ning isih urip dhewe. Oh. Wis tak uri-uri kanca nyambut gawe kok Pak. Kula ngertos pertama nggih semonten niku. Kepriki nggih tasik semonten lho Mbok Ganden niku Leres, kula leres. tenan. Mbok niki awet enom kok. Awet. Nggih. Rapi nek ngagem ngadi busana ki saya sedet. Sorene saya. Tenan. Iki ora lho jarik wironane. Iki ora gur jarik sing wiron ora mung iki tok. Jero-jero barang ya nek wirune lho. Nuwun. Nggih, matur nuwun. Nggih. Pak Yopi rawuh. Pak Yopi. Pak. Oh nggih, kinten sare lho taksih panjenengan. lenggahi matur sembah nuwun. Nggih. Terus saking panjenengane Pak Bobi. Pak Bobi tasih pareng lenggahi. Nggih, nggih. Adat saben iku Pak Yopi nggih tindak panggung Nggih. nembang. Oh ngoten. Wah, saestu. Oh, nggih, nggih, nggih. Nek nembang niku nek ra salah ndek ben apalane jambu alas jare ben. Jambu alas. Mbok nek saiki wis ganti. Monggo. Nggih. Pak Yopi. Monggo Pak Yopi. Mriki Pak Yopi ya. Yopi. Kanggo mboten panggih Pak Yopi. Ayo. Monggo. Aturan. Wis kadung Pak latihan Wakil, lho. Pak Wakil rumiyin. Monggo derek, Oh, derek. Bapak Wakil. Saged, nggih, nggih. Monggo. Nek lewat gandhen ngeten iki lho. Wong rong cetha barang jos jenengan nggih. Iya lho ngeten iki. Nggih. Timbang Lah, mumet Pak, timbang mumet Pak. Lah niki wau dipun dawuhi kalian Pak Bakir, mbok menawi ingkang kepareng mirsani wonten YouTube menika hampir 4.000 penonton pasang mata. Niku pancen rada beda. Biasane lak limbukan niku jam 11 yen kula. Ngantos setengah 1 ning Pak Bakir ngersake longe jam 10 mawon. Ngantos sampe nganti subuh ngono. Mboten nggih sak madya mangke kalajengaken wonten ing gara-gara. Ngoten lho Mas Gareng. Nggih Pak Jenengan tasih standby ta gara-gara? Insyaallah Pak. Mangke lek mboten dibayar mbok Ganden kalih kula urusane. Wah, nggih. Mulya ora masalah. Enak Pak tak ya tadi. Tak jak nggenku langsung sesuk. Nggih, anu napa? Jagongan. Nah ya. Mboten napa-napa sesuk ki preyok Pak. Wah. Kula tak mbacutne gelar cerita riyen Pak Ndherekaken, Gareng. Bapak. Nggih. Ayo Mak, yo rerakit bebarengan no. Monggo. nebusa uyon ing panggalon sapinon
boten tiyung sasat kaya gawe payung. Yen rinasa kaya ngemuli ing mapan wonten ing alun-alun negari Pringgondani. Hengang mangkono weh Prabawa peteng dedet penggalihe para warga ing Pringgondani awit ingkang minangka pangayoming praja tetungguling satriya nenggih Nata Agung Pringgondani Sang Gatotkaca musna tanpa kabar. Mangkono tanggap ing sasmita nenggih Pendhita Kendali Sada Resi Anoman ya senggana. Satriya Lesanpura Raden Setyaki miwah satriya ing Serayu Raden Antasena. Sigra kempal manunggal pirembakan budidaya mrih para kawuling Pringgondani datan goreh rongeh kang dadi penggalihe. Kinong kekonang surem sora tetan padang Arum ya jagat ya dewa ya Bathara. Nuwun sewu Raden Setyaki. Kula wonten timbalan ingkang ngadhawuh Kakang Penemban Anoman. Anakku nggih Antasena. Ya Pakde Anoman ana dawuh menapa? Lan aku nyuwun pangapura ingkang agung pancen panjenengamu sakloro ndak aturi rawuh ana Pringgondani merga ripalungguhan iki Pringgondani lagi kahanane peteng. Biyen nalika Kakang Gatotkaca lenggah anane mung tentrem ning ripalungguhan iki dadi tintrim. Biyen para kawula mulya ning ripalungguhan iki padha rekoso apa to darunane kaya mangkono. Babar pisan ora ndugamana Kakang Mas Gatotkaca kuwi ilang kaya jinempana ing angin. Mula ripalungguhan iki Pringgondani kaya kelangan pengayom, kelangan panutan. Sing tak kuwatirake sakmurcane Kakang Gatot yen nganti ditropong karo bangsa liya sing ora seneng karo wong Pringgondani, satemah wani ngobak-obak banyu bening
nglincipi cara ngapapak lan uga ngganggu marang kamardikane para kawula. Iya, yen pancen kaya mengkono Antasena. Nadyan kaya ngapa lan kepiye? Pun wa percaya lamun ta lungane anak Prabu Gatotkaca iki mesti duwe kersa ingkang luhur lan suci. Tanpa beda kelawan pepundhenmu para Pandhawa kae saben-saben jengkar saka sasana anggene kundur mesti nggawa pirang-pirang nugraha. Mula kang mangkono mbok menawa Gandeng Pringgondani iki saya gedhe, saya kuncara, saya njayeng bawana tanpa beda kelawan kaya wit-witan ingkang saya ngrembuyung lan saya dhuwur kae mesti saya banter angin ingkang bandang sarta antrajang. Nanging nadyan kaya mangkono lamun ta oyote kuwi bakoh oyote kuwi santosa mongko oyot kuwi tanpa beda kaya tekad ingkang suci lan luhur. Mula aku percaya kahanan sing saya peteng lan saya peteng tartamtu ora suwe maneh padange enggal jedul Antasena. Caritane satriya linuwe kang mardimring kautaman tan pegat mring pangestine ngesti hayuning kayun Pinasutapa brata jejering panggayuh-gayuh wahyuning kamulyan mula kang mangkono Antasena nadyan kaya ngapa lan kepiye paman Mulesan Pura mesti wae ora negakake kahanan ingkang tintrim ana ing Pringgondani. Malah ndak suwun kanthi banget aja mung enak kapienak mangku tangan lan jejagongan kaya mengkene. Prayoga li panggungane kayu ndak kanthi leledang ing kiwa tengene Pringgondani aja nganti ana dom sumuruping banyu bidung api ruang ing bakal ngobak-obak marang katentreman ingkang mapan ana ing Pringgondani. Ya paman. Sandya kala Pandhawa byaku mulung mangung siring sapa Kurawa kambah sambah mungkih rukatitik satut lirung larut parat yang para sipati
dongeng entik-entik si penunggu patek nono panunggul apa dosane dosa ngungkulisa sama aja di ndak kewalat lah iya bener kandamu lali sumber kadiwasa satria kungkek kakek kunting tangting brengosak kepel sisih ngadeg ana tengah dalan. Aja nganti kowe mati tanpa aran margage ngaku sapa jenengmu ngendi omahmu pira umurmu apa agamamu randang aku tak tugel kulumu. Belangap-belangap paton ngucap lekno mripatmu jerengen gobokmu satriya lesan pura Setyaki kang dadi aranku Tyaki dasar para nyata kowe grombolan saka ngendi Edian iki wadyabala barisan prajurit grombolan-grombolan muri saka negara Tunjung Lautan kesete sesembahanku Prabu Singalodra dene kowe takon karo aku jenengku Kumbara Nangga ya kowe nyimpang ngiwa utawa nengendi ripalungguhan iki aku mung bakal nata marang negara Pringgondani dandani marang negara Pringgondani supaya para kawula bisa seneng lan mesem guyu kanthi cara ya kuwi ngrembakake papan-papan maksiat papan-papan sing kanggo srana ngumbar dosa nadyan ana sing aran kuwi dosa ning ora dadi apa sing baku wong kene seneng sing dadi atine yen kaya ngono kuwi tegese kowe waton Sulaya. Ripalungguhan iki ngene wae. Yen kena tak pringgake kanthi becik luwih becik kowe baliya wae. Bacut tetep bakal nata Pringgondani. Bali bacut, bali bacut. Kena bacut ning ndasmu tinggalan ngarepku kene. Piye? Rada montak lereke netap. Dukaya sinepi. Jojo pang mawinga-winga angis si keparat murang tata
Balik gondong pecah sirahmu. Hei! Hei, lo lo, hey, go, up, hey, no, Pagkawian, oh.
Wah.